Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbi sirahli sodri wa amri wahlul uqdatam milisani yafkohu qawli amma ba'du Pertama-tama Kalau wang sulit pun, ya. Monggo kita ing dalu dalu menikam kita tanesah muji syukur do matang asalipun Allah Subhanahu wa taala. Dene pun apa kita ing dalu dalu menikam tanesah pinaringan sehat wal afiat sehingga kita saged rawuh makempal wonten ing menika majelis kanthi keadaan sehat wal afiat. Lan ingkang kaping kalihipun selawat saha salam mungkin-mungkin tetap kator kepada junjungan kita Nabi besar kita Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Keranten punapa apa Beliaulah Nabi engkang sampun beto kita Saking zaman jahiliyah menuju zaman islamiyah Inggih menikah adinul islam Sehingga kita sedaya sakit Mangertosi punapa barang ingkang hak dan punapa barang ingkang batil lan kanti wausan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Mugi-mugi tetap kator kepada junjungan kita Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Lan mugi-mugi kanti wawasan salawat kolawau Kita yang salih ipon membincang wonton ilah yaumil kiamah Lan mugi-mugi kita dipon akoni tetes umat ingkang say Amin amin Allahumma amin ya robbal alamin Para bapak, suha para ibu ingkang engkau lah hormati. Kulau dikawal supaya ibu, kok buatan teng hormat terhormat Ayah. ye. <laughs> Ilang sedaya mungkin beredek. <laughs> Kulau matur yang meriki wakil saking panitia penyelenggara. Kawula ngaturaken matur nuwun sanget dhumateng sedaya masyarakat Dusun Mayangkawis ingkang sampun nderek berpartisipasi wontenipun acara pengaosan ing wedal dalu menika. Lan ugi kawula ngaturaken matur sembah nuwun dhumateng panjenenganipun Bapak Haji Suwar, Suharto ingkang sampun maringi izin utawi wedal Wontenipun acara pengaosan ing wedal dalu menika. Lan ugi kula ngaturaken matur nuwun sanget dumateng sedaya anggota jamaah tahlil kanthi kekompakan lan kebekerjasamanipun panjenengan sedaya sehingga acara ing wedal dalu menika saged terlaksana kanthi sae. Lan menika Bu arta panjenengan ingkang tiap malam kemis dikempalaken arta receh setunggal ewu kalih ewu ngoten ngeten niku kempal ngantos berjuta-juta sehingga kita sedaya ing wedal dalu menika saged ngawontenaken pengaosan dalam rangka memperingati hari Isra Mi'raj Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Lan ugi kawula ngaturaken matur sembah nuwun khususe dumateng RT warga, warga RT 11 12 ingkang sampun maringi izin utawi tempat saperlu dipun panggeni ngawontenaken pengaosan ing dalu-dalu menika. Lan ugi kawula matur matur suwun sanget atas bantuan panjenengan sedaya. dan ugi kauloh ngatur matur nuan sanget dumateng grup rebana jamaah tahlil al hikmah engkang sampun menyempatake wedal mendalu bu nge niki latihani pun nak kali hulan bu merki sangkeng pengene tampil kanti meriah nge tapi nge alhamdulillah sama niko tampil dengan memuaskan panjenengan sedaya. Para bapak, sahabat para ibu, pirawah yang kangkawalah hormati. Kawalah yang beriki, minangkani wakil, saking panitia penyelenggara. Kawalah nyewa nepangampunten, yang kang sakadrah-kadrahipun, mbak bileh. Kawalah sakonca, anganipun, caranipun, nyambut, panjir dengan sedaya. Ugi, anganipun, maringi, palenggahan, utawi, pasugatan, ingkang kang nyocoki dhateng manah panjenengan sedaya. Lan menawi Bu, ingkang rawuh menika mboten kebagian kotak, nggih. Kawula sak kanca ngaturaken pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Mergi persediaan saking panitia menika terbatas Bu nggih. Soale winginane menika Ijin dateng Polsek dipun ijini mbok menawi niku undanganipun namung setunggal desa. Dan iki mbok bilih wonten ibu-ibu ta bapak-bapak sangelintu desa nggih. Okay? Nggih okay, alhamdulillah. Ugi kawula ngaturaken kawula nyuwun pangapunten mbok bilih ibu-ibu menika lenggah engkang beten penak bu nggih soale udan-udan tapi niki nggih alhamdulillah kok pas waya acara terang nggih kawula nyuwunaken nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun lan kula ah akhiri saking kawula wabillahi taufik wal hidayah wabiridho wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh